Ing sisih wetan Wadhuk Bentala ana wit trembesi sing garis tengahe udakara sak meter punjul. Ibu apike yen dienggo balungan balik desa. Merga balik desa sing kurang memenuhi syarat kuwi nedya dibongkar. So yen entuk bangdes arep direhab supaya dadi balik desa sing layak, ora ngisin-ngisini. Lurah Pono ngumpulake tokoh-tokoh masyarakat lan kawula muda, diajak ngrembug ngenani rencanane arep negur wit trembesi sing miturut pambijine yen diumbar urip ana kono ora ana gunane. Tinimbang ngono, luwung ditegur, digunakake kanggo ragangan bali desa. Menapa mboten wonten kajeng sanesipun to Pak Lurah? Menawi kula aluwung pados kajeng sanes. Lajeng menika rak minangka susuhe bangsa lelembut Wadhuk Bentala to Pak? Ngono usule Pak Sastra minangka wakile generasi tuwa sing wis mangerteni yen wit trembesi sing gedene ora mekakat kuwi pancen kratone bangsa lelembut. Malah ya wit kuwi minangka panggonane bos lelembut Bentala sing wujude jaran. Akeh wong sing ngerti kadang-kadang ing wayah bengi ana jaran negar-negar ngubemi Wadhuk Bentala. Lan akeh sing padha nginceng yen ilange jaran kuwi ana wit trembesi sak wetane Wadhuk Bentala kuwi. Nanging usule Pak Sastra dening kawula muda mung dianggep gugon Tuhan. Pungkasane awit saka panjaluke para generasi muda, wit trembesi kuwi sida ditebang, diundangake tukang sensu saka Rembang. Oleh nebang ditibakake ing dina Minggu jam 09.00. Radio tukang sensone wis siap ana kono. Semono uga warga masyarakat sak kupenge Wadhuk Bentala sasat kerik lampit kaya arep ndeleng tontonan wayang kulit. Kabeh padha nggawa bendu merga padha kepengin njupuki pang-pange kanggo rencek. Radio wiwit ngunekake sensone. Suarane kaya mbedah kendangan kuping. Sisih kulon bagian ngisor disensu. Kira-kira oleh sak protelon sensu dijupuk. Mesine dipateni, banjur ngalih saka dhuwure. Disensu mengisor nganti tempuk karo sensone sing ana ngisor mau. Bagian kayu sing wis uwal njur didupak. Bruk, kayu sensonan tiba ing ngisore. Bagian kulon ngisor wit trembesi saiki katon mangap. Teorine pancen kudu ngono. Wit trembesi kuwi kudu dikowoki dhisik bagian kulon. Merga ambruke pancen arep digawe mengulon. Sisih kulon wit medane pancen luwih apik katimbang sisih lor, wetan apa kidul sing mujudake jurang. Bareng bagian kulon wis dikowoki, oleh nyensu radio ngalih saka wetan. Generasi tuwa wektu kuwi ana uga sing ndeleng rumangsa gumun kepati-pati. Rumangsane nek kayu kuwi ora tedas digraji. Rumangsane kayu kuwi nurup yen disensu. Rumangsane sensone rusak. Jebule lah kok nggenah wae. Sensone mulus, kayune empuk kaya kayu biasa wae. Luwih-luwih Pak Sastra, dheweke rumangsa isin amarga wis ngomong sing ora-ora ing ngarepe Lurah Pono sing isih mujudake generasi muda kuwi. Isine kuwatir yen Lurah Pono ngarani dheweke pinter glembuk. Karang wis wong tuwa, ibu nelangsane
yen nganti diparapi tukang glebuk utawa tukang gedebus. Wong-wong sing padha ngrubung saka celakan padha ngadoh bareng oleh nyenso radio wis kari sithik. Radio mandeg sedhela. Dheweke gumun kepati. Yen biasane kae bagian ngisor kuwi wis kari sithik, kudune kayune wis ambruk. Nanging kuwi kok durung. Dheweke mandeng mendhuwur. Pranyata bagian dhuwur ya isih tenang wae. Durung ana tanda-tanda yen wit trembesi kuwi arep ambruk. Tiwas dheweke ancang-ancang arep melayu. Karo sedhela-sedhela nguwasi mendhuwur, radio wiwit nyenso meneh. Mulai nyenso kepeksa ditapasake. Radio mencolot, nanging radio gedhek-gedhek. Kithoke krasa pating prinding najan ing wayah awan. Ndah neo yen wayah bengi bisa kepuyuh tenan ana kono. Lah wong wit trembesi wis tugel kok isih madhep ngejejer. Ora ming radio tok sing merinding githoke. Kabeh sing ana kono padha eram meruhi keanehan kuwi. Lagi sepisan kuwi wong-wong meruhi kedadean kaya ngono. Saiki Pak Sastra lagi percaya, lagi lega saka tuduhan yen dheweke tukang glembuk. Nyatane rasakno saiki. Ancen dikandani wong tuwa dorang gugu. Tupeh ora rasional. Lah yen ngono kuwi Pak Sastra lan wong-wong tuane padha melayu mulih. Wedi yen ana apa-apa. Pokoke dheweke emoh melu nanggung. Lurah Pono dhewe kok berpanik. Nanging bawane wong ilmiah lan tetep imane, dheweke golek reka daya supaya wit trembesi sing wis tugel kuwi bisa ambruk. Saiki dheweke uga percaya yen wit trembesi kuwi mesti dienggoni bangsane sing ora ketok. Pancen bangsa sing ora ketok kuwi ya ana. Nanging menungsa rak diwenangake kanggo ngatur alam iki, kalebu bangsa lelembut kuwi. Mula kanthi petungan kuwi Lurah Pono kepeksa njaluk tulung Mbah Sura sing wis kepiji dadi wong pinter. Ora let suwe Mbah Sura wis teka mbonceng Lurah Pono. Bareng disaringati Mbah Sura, wit trembesi kuwi sida ambruk temenan. Wong-wong sing mau mung kami tenggengen lan krasa wedi njur padha melayu. Eling marang karepe sak kawit yen oleh teka mrono merga arep njupuki rencek. Radio dhewe nerusake anggone nyenso wit sing gedhe kuwi. Juk-juk radio beker-beker sikile. Sikile digaruk-garukake lemah. Kebungu suarane bengeh-bengeh kaya jaran. Mripate abang yawang Kusnan. Kusnan wedi kepati. Mas, sikile digaruk-garukake ana lemah meneh. Kusnan celingukan, mbok menawa ana wong sing liwat. Nanging sepi. Ganti radio disawang. Mas, Kusnan mundur-mundur. Bareng Kusnan mundur, radio mbedal karo bengeh. Kusnan saya ngakuh. Kusnan nyawang radio sing bedal kaya patrape jaran. Pelayune banter banget. Sensone barang isih dipikul ana pundake kaya dek mau.
Waduh, piye kae engko yen tekan Ratan Gedhe? Nanging bareng playune tekan kulon Waduk Bentala, ora terus bablas ngulon, nanging bali ngetan liwat tanggul waduk ing sisih kidul. Desnan ngempet napas, keringete metu kabeh. Untung wong sak kupenge waduk padha ngerti, banjur padha melayu. Rekane arep nulungi Radya. Wong-wong padha nyegat Radya, niat dicekel bareng-bareng. Nanging saben-saben wong-wong sing grombol nedya nyekel Radya malah ditabrak. Akibate wong-wong kuwi padha pating jengkelan. Radya panggah mlayu karo bengeh. Saben-saben ana wong sing nyegat arep nyekel dheweke mesti ditabrak. Dheweke ora tau ambruk, najan sing ditabrak padha gluntungan ambruk. Dheweke melayu lan melayu terus. Gumune wong-wong kok staminane ajeg terus. Isih prima, senajan mulai ngubengi Waduk Bentala wis pirang-pirang rambahan. Wong-wong padha bingung kepriye usahane kanggo ngatasi Radya. Ana sing mlayu ning nggone Lurah Pana. Lurah Pana banjur cepet-cepet mara. Banjur bebarengan karo wong akeh melu nyegat Radya. Nanging kaya sing mau, Lurah Pana entuk giliran ketendang nglimpang. Radya tetep melayu karo bengeh mikul senso gendring lewat tanggul sisih kidul. Wong-wong padha bengok rikala Radya melumpat ing tengahe Waduk Bentala. Biur, tangane klawe-klawe, awake mecungul-mecungul, nanging mung pirang-pirang uncalan. Sabanjure wis ora katon meneh. Wong-wong padha tumandang ngudari penganggone ambyur ing pernahe Radya ambles. Setengah jam sabanjure Radya kasil katemokake, nanging wis tanpa nyawa.